Niken. Yo. Madhep aku to. Pak Bu kula kalih Tobil cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Hei, sing kene muni ndak cocok jajah sing kene Ken. Jajah sing kene, jajah. Pak Bu kula kalih Tobil cocok napa mboten? Nyapa ya sebabnya? Njajal-njajal cacah ki paling golek dhewe. Cah, yo engko tak imbu selawe kok mek iki tak dum. Sik to urung tak takoni lho. Anu, Cah, aku cocok enggak karo Niken? Ora. Aku iki bengi iki melu sapa to jane? Bu, melok sapa ya ki? Sing ngabari sapa wong aku ndar malah ana MC-ne iki. Bulini lho, Bulini kula kalih Niken cocok mboten, Bu? Bulini kok ya ora cocok kok. Aja, Bude, miskin kok e. Ndak duwe apa-apa ya. Ya